Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih kalian renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Wage 11 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer dados margining berkah, Para adiyuswa, dados margining berkah punika kathah sanget caranipun. Gesang ingkang dados tulodo aweh pitulungan, adum weweh, ndongaaken sesami, paring pambiyantu lan sak piturutipun. Sedaya tiyang saged dados margining berkah lumantar gesangipun. Sedaya punika gumantung kalian krentek lan niating manah. Matius nggambaraken piwulangipun Gusti Yesus bab kabegjan saklebeting kasakenganing gesang. Sinaosa para sekabat ngadepi masalah ingkang awrat, sedaya punika boten ngungkuli panandang sengsaranipun Gusti Yesus piyambak. Kasunyatan punika ingkang dados alesan para sekabat nindakaken pakaryanipun Gusti. Para sekabat purun misuwi suku sesaminipun kados ingkang dipun tuladhakaken dening Gusti Yesus. Bab punika mengku pasemon bilih ing saklebeting nglampahi sengsara, para sekabat sampun ngantos nglukru. Para sekabat kedah pitados bilih Allah Sang Rama tansah nggatosaken kasakengan saha kasangsaranipun para sekabat. Pangreksanipun Gusti Allah tansah katandukaken dumateng tiyang pitados lumantar sinten kemawon. Panjenenganipun ingkang ngreksa peksi glathik ingkang alit ringkih, ewadene pejah gesangipun manungsa wonten ing pangreksanipun Gusti Allah. Sinten kemawon aji sanget wonten ing ngarsanipun Gusti. Matius 12 ayat 11 ngendika, mulane aja padha wedi, amarga ajimu iku ngluwi manuk glathik pirang-pirang. Para adiyuswa, wausan kita dinten punika ngengetaken amrih kita nindakaken gesang kangge mangun karaharjaning sesami, boten namung kangge keuntungan pribadi. Minangka penderekipun Gusti Yesus, monggo kita wujudaken gesang ingkang peduli dhateng sesami. Mugi gesang kita saged dados margining berkah, nglajengaken sih katresnanipun Gusti dhateng masyarakat ingkang betahaken. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken amri gesang kawula dados margining berkah. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundhiya kemawon. Monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ingkang ngluberaken berkah. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sunarti, warga GKJ Salaman, ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka saged ngagem menapa lan sinten kemawon amri Ibu Sunarti menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Surati, GKJ Sragen, ingkang kala wingi sampun nampeni operasi. Kawula pitados paduka boten nigakaken, paduka badhe tansah mari kekiatan lan enggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amri tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Agustono, wilayah gangsal ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken Lari Astama Kusala, wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno,
Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, Sederek Agus Supardiono, sawetawi sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangkin nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutut pepanggihan kita, renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.